Oke, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasohbihi wa ala amma ba'du wa ikhi wa bi rabbil. Oke, anjing pada sami anu ditendangan insyaallah. Siap para wali. Kalau di Solo nggih. Napa? Suka ya kok orang Solo. Nek takut nih kan boten songo, boten ikut. Bagiane wali Solo. Nggih, jenenge sing penting ziarah para wali. Yang ziarah niku yang paling utami niate yang setunggal kan ngeling-ngeling mati. Mergo Kanjeng Nabi riyen pernah melarang para sahabat yang ziarah niku pernah dilarang. Mergo dereng mapan imane niki sampe lihat nyuwun maring sing ziarah. Lah barang para sahabat imane pun mapan niku malah diperintah fazuru haziarah wa mergo napa ziarah niku saged ngelingaken maring Nabi. Niku niat sing setunggal dipuniati eling. Nomor kali ziarah niku ngake sing diziarahi. Ngake nyuwunke ampura, nyuwunke ngampura terus kirim hadiah, napa namine pahala waosan Quran, waosan tahlil tahmid sing diwaos rikala pembandingan ziarah. Niku nomor kali. Lah nek kula panjenengan ziarah maring makamipun sareane para wali niku wonten niat ketambahan setunggal kali. Nek setunggal wong eling mati nomor kali ndongake, nomor 3 ketambahan setunggal kali. Napa niku? Tawassul. Tawassul niku artine nyuwun maring Gusti Allah kelawan berkate, kelawan keramate para wali ingkang kula panjenengan ziarah. Niku tawassul. Wasilah pados wasilah. Nah, tawasul niku saged rupa kali. Sing setunggal tawasul kanthi amal. Ya misalnya jenengan bar nopo khataman Quran. Sak sampune khataman Quran kan donga. Allahumma bi barakati khatmil Quran kelawan berkahi khataman Quran niki kula nyuwun bla bla bla. Niku tawasul kanthi amal. Niku saged. Sing kaping kali tawasul kanthi tiyang. Niki nggih saged. Tawasul kanthi tiyang kanthi para wali, kanthi berkahi para nabi. Utamane sing paling cakep. Jadi sing paling cakep itu sing paling utama. Misalnya guru kula panjenengan sedaya, Mbah Yai, ingkang nate mucal nate kula panjenengan ngaos mari piyambak ikut niku paling utama. Nah, tawasul kelawan para wali niku nyuwune mari Gusti Allah, tetep nyuwune mari Gusti Allah kelawan berkahi para wali niku. Lah kula yen nate ziarah teng ngene luar batang niku wonten wali ageng namine Habib Husain Al-Idrus. Lan kula ziarah kali rencang kula namine Husain Al-Haddad Habib tapi taksih nem umure taksih langkung nem saking kula. Tapi piyambake masih taksih nem mun wis pito. Lah ziarah mari makam wali niku, lah kula tahlil sembarang alit. Yang bae mung jumeneng tengah sing makam matur-matur. Kula mboten ngertos matur napa. Sesak sampune ziarah Pak Kampung, kula disanjangi Mas, sampean nek ziarah napa? Ya mas maca tahlil. Tambahi jenenge Mas. Nek ziarah para wali piro bedane? Bedane napa? Nek ziarah para wali ku kaya dene panjenengan sowan para ulama, para kiai, para wali ingkang taksih pesan. Sami mawon. Lah terus piye? Lek sampean sowan mari kiai paling ulama sing taksih pesan niku kan mesti matur. Nggih, yo diatur ge. Jenengan gadah hajat nopo? Jenengan gadah butuh nopo sing pancen betul-betul niku abot rasane diatur. Mangkene nek bak dungo, mangke nek bar pas ziarah niku teng makam Sunan. Sinten pertama mungkin Kali Soko, nopo Sunan Ampel niku diatur. Nurun Sunan Ampel, kula mriki setunggal badhe sowan ning kalih nyuwun ditongake. Ditongake kula gagah hajat niki diaturke, diaturke. Nggih. Nek ngirim pahala tok ngirim ganjaran waosan Quran tok teng dia bisa gak. Tapi nek mangsane jenengan hadir wonten sareane diaturke kesempatan iku diaturke makane diniati sing sae sakjerone tanggal sewu niku tangke setunggal nggih mati nomor paling jenake nomor 3 nyuwun maturke hajat mari para
kados kula nek ziarah misale Mbah Idul Halim, kula yakin panjenenganipun Mbah Idul Halim niku tiyang saleh. Mangkene nek kula sowan ziarah niku nggih matur, Mbah Yai, kula niki putrane setunggal Suraya. Niki ngeten-ngeten turune angel misale. Panjenengan dongake, panjenengan openi, kula matur niku. Mergo tiyang-tiyang wali sing pun sedo niku langkung bebas, mboten terkumpul kali badan fisik. Mungkin-mungkin kelawan berkahi para wali ingkang kula panjenengan ziarahi, saged kumpul hajat kula panjenengan sedaya, saged ziarah maring bendurane para wali, pemimpin para tiyang saleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah rijalallah hadithuna li ajlillah wa kunu awnana billah hasana hadham bifadlillah paratuan parawali piantun ki nasih gusti matur sowan kula niki panjenengan syafaati para kawula kinasih Gusti Allah kan pinilih tulungana tuntunana dugi sareng ing swarga ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah wa kunu awnana lillah hasana hadha bifadlillah lamun ora ono wali kan manembah rino wengi bakal ajur ngalam dunyo mergo tingkah Allah kita duh Gusti tawasul kula kelawan pangkat paduka Kanjeng Nabi para wali mugi den sembadani mugi dosa den ampura sarta kabul hajat kita bejo urip mulya mati katut berkat para wali ibadallah rijalallah aghithuna bi ajlillah wa kun